Siap, tak like engko dhisik dhewe. Subscribe. Di subscribe, jangan subscribe sedoyo nggih. Yang subscribe semoga masuk surga. Diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah yang luar biasa, para dermawan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi sugih lan mugi-mugi digampangne ziarah Mekah Madinah. Alhamdulillah. Kali Yati, Gus nitih mobil nopo? Gak usah, aku melok numpak bis. Akhirnya kula nitih bis kali Cah Hadroh, kali Cah Media. Berangkat malam. Terus sakderenge bidal niku kula ken ngorderne nasi kotak. Damel napa Gus? Nggih mangan bareng-bareng. Biasanya kan jamaah ki nek mara ning omahe dhewe ya mbontrot. Jadi kula maem nasi kotak bidal niku. Ning pom Utama Raya kula buka bareng-bareng. Jadi yo gak ning warung. Jadi kula nikmati dadi jamaah. Masya Allah, rasane nikmat banget. Nikmat banget. Banyuwangi sing wadoh malih ora ketok adoh tapi wadoh. Adoh tenan lho Banyuwangi. Ngono kok ya akeh jamaah Banyuwangi rene lho. Masya Allah, luar biasa. Istimewa tenan, istimewa tenan. Insyaallah kula mboten kapok teng Banyuwangi, pokok awake sehat, fit. Insyaallah kapan-kapan bidal malih. Sambutane sae sanget, sambutane sae sanget. Nggo sareng-sareng sakderenge ngaos membaca zikir agar hati kita lebih hidup. Mengke nek atine urip, memahami ilmu niku gampang. Benjing ning omah nyambut gawe yo gampang, ngibadah yo gampang. Lakin atine urip, monggo sareng-sareng zikir. Maos la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nanti di tengah-tengah zikir diselingi siiran yang tujuannya mengingatkan diri kita agar lebih baik, agar lebih semangat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah gelem ora bakal digowo, gelem ora bakal disalini sandangan putih yen wis udah rabi so mulih rabi so Alhamdulillah, kula tingali penuh banget malam hari ini. Itu tanpa support dan dukungan dari masyarakat sekitar ya sulit. Keranten jamaah tidak semuanya ada di dalam pondok, ada yang di jalan raya, bahkan ada yang di tanahnya tetangga, ngempere tetangga, bahkan kadang pipise nggih ning jedenge tangga. Masya Allah, semoga tetangga-tetangga mendapatkan keberkahan dari ngaji panjenengan semua dan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati seluruh teman-teman yang ikut khidmah, baik menyumbangkan tenaganya, menumbangkan alat-alatnya, pikirannya untuk kesuksesan kegiatan rutinan ini. Jadi alhamdulillah setiap rutinan malam Selasa itu ataupun malam Jumat
di sini itu ada teman-teman Sabilul Taubah, dulur-dulur Sabilul Taubah yang ikhlas khidmah. Artinya ikhlas khidmah, mereka tidak mendapatkan bayaran sepeser pun. Wabil khusus teman-teman sound system yang rela berangkatnya lebih awal, pulangnya lebih akhir, dan tidak membawa uang sepeser pun. Jadi murni khidmah, artinya sound-sound yang di luar itu semuanya sound-sound dari rental-rental sound yang ikut khidmah. Nah ini infonya malam hari ini ada 10 rental sound. Elja Audio, FD Musik, Der Audio, JM Audio, Monster Energi Audio, Brewo Audio, Mandala Audio, Nova Putra, AK Musik, ST Pro Audio. Dan bahkan sekarang tidak hanya khidmah sound, ada yang khidmah videotron. Jadi di belakang madrasah itu ada videotron besar segini, itu juga khidmah. Kemarin malam Jumat dipasang, sekarang malam Selasa juga dipasang lagi. NSE Nakula Sadewa Entertainment Ngantang Malang. Jadi masang Pak Ari, masang videotron. Nah mereka semua tujuannya apa? Cuma menginginkan barokah dari panjenengan semua. Ya semoga sound-sound ataupun videotron yang ikut khidmah ikut mensukseskan rutinan di Sabilul Taubah ini. Semua alat-alatnya diberi keberkahan oleh Allah. Dan yang paling penting dijauhkan dari kemaksiatan. Gitu. Lan ingkang tansah kula hormati seluruh tim-tim yang mensukseskan kegiatan rutinan pada malam hari ini. Ada tim kopi, tim media, sehingga puluhan ribu jamaah Sabilul Taubah yang ada di luar kota ataupun luar negeri bisa mengikuti kegiatan ini dengan khidmat. Masya Allah, ada tim hadroh, tim satgas, ada ratusan satgas yang ikhlas, bahkan kadang tidak mendengarkan pengajian ini karena di jauh sana menjaga motor, kendaraan, bis, armada panjenengan. Semoga seluruhnya yang khidmah dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah malam hari ini banyak tamu-tamu yang luar biasa. Ini sebelah kiri saya ini ada Lora Abdul Zubair dari Pondok Pesantren Nurul Khalil Bangkalan. Beliau canggahnya dari Syekhuna Khalil Bangkalan. Beliau selalu istiqomah, kemarin juga membersamai saya umroh. Di tengah kesibukannya ngopeni santri, ribuan santri, tapi beliau sering kesini nyambangi kulo, membersamai kita semua mengaji. Masya Allah, semoga Lora Zubair menika senantiasa diberi kesehatan lahir batin dan semoga diberi keistiqomahan ngopeni ngeramut santri-santri ini pun. Dan ini banyak orang hebat-hebat. Ini kanan saya ini juga beliau orang hebat. Ini salah satu polisi yang idola saya ya ini. Beliau Pak Ari Wibowo dari Polda Jatim. Kenapa Gus Ikdam kok ngidola? Karena pertama kali saya kenal beliau, saya kenalnya malah beliau nggak pakai seragam ya kayak gini. Datang ke sini sama siapa? Sama takmir masjid. Jadi kulo sampai bingung. Jerene arep enek polisi teko. Iki sing polisi ndi kok kiai-kiai kabeh iki. Lah ternyata beliau datang ke sini sama takmir masjid. Ternyata beliau mendirikan masjid di Kediri. Ada yang rumahnya Kediri? Oh, Kediri jenengan, pundi? Mestain. Nah, beliau mendirikan masjid di Semampir, Kediri. Ngertos Semampir? Sapa iki garangan sing muni ngertos buanter iki, Mang? Nah, Semampir saiki wis kosong. Wis roboh. Lah Pak Ari ini mendirikan masjid bagus sekali. Izin namanya napa Pak Ari? Al Khalid. Masjidnya indah banget. Bahkan ini tadi dikasih kabar gembira. Sayangnya waktu saya ngaji di sana itu nggak bisa lama saya. Nah ini alhamdulillah beliau datang ke sini di tengah kesibukannya menjadi anggota polisi. Seneng ningali masjid ini.
ono iwak-iwake, resik, bersih, dan ternyata juga ada madrasah untuk lansia, ibu-ibu yang sudah berumur lanjut usia, wonten madrasah TPQ Diniyah, Masya Allah. Semoga jabatan beliau Pak Ari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaannya, umurnya semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga istri beliau yang saat ini lagi mengandung semoga diberi kesehatan dan juga kelak keturunannya semuanya menjadi keturunan yang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Istimewa. Tutu dadi ono anggota polisi bangun masjid. Mari ku ijek enek madrasahe, istimewa, cocok banget. Jadi pertama datang ke sini enggak karo anggota-anggota ngono mboten, malan karo apa? Takmir masjid. Ijek kelingan aku. Pak Ari Wibowo, idola. Masya Allah, alhamdulillah sudah ikut pengajian malam hari ini Pak Ari. Semoga ono sing pengen jadi polisi ora iki. Wong ngoco sik, ngoco. Nek apal Quran nek jalur apal Quran nggo. Apal Quran sik, apalno Quran. Lah awakmu panggah kulhu ana sae yo suwi. Amsong. Wi dadi hansipe ngoyo. Alhamdulillah. Tambahan khidmah ada lagi. Wah, Masya Allah. Bahkan ini Pak Ari, di Sabilul Toba itu memang unik. Jadi ada fenomena son, bahkan tidak hanya di Sabilul Toba. Ketika saya ngaji di mana saja, bahkan tadi malam saya di Banyuwangi, son khidmah itu juga banyak. Jadi sonnya datang sendiri. Memang pengen ngaji, ngoten lho. Dan ini tambah unik, malam Jumat kemarin saya ngumumkan, waduh, saya di tengah-tengah ngaji itu hujan Pak Ari. Di tengah-tengah ngaji hujan. Nah, terus saya bilang, lapangan tadi loh Pak Ari, Sorsengon itu loh Lora, yang biasanya Lora di situ. Wis, lapangannya diterop ae. Saya bilang ngoten toh. Sore tadi saya pulang dari Banyuwangi dikabari teman-teman Satgas, Gus, wonten terop tenda. Nggih, nyapa tenda? Sapa sing nyewa? Mboten. Niki wonten tiang jariah, tiang wakaf tenda. Hei, tenda itu dikasih. Makanya kalau di Sorsengon enten tenda melengkung-melengkung kalih panggang P niku saking sederek Sabilul Tobah cengkok ngronggot Nganjuk niki Bapak Haji Muhsin. Nah, niki kabarnya beliau itu sudah sepuh, akhirnya terop-teropnya itu ini sebagian dikirimkan di Sabilul Tobah, di Jariah nih, Masya Allah. Dadi ora trimo tendo apa son, videotron, tendo teko dhewe. Malih wedi aku omong apa-apa wedi aku. Ya ya omong apa-apa wedi aku. Engko kene muni apa ngono. Muni sepur ngono mara-mara sesuk teko. Ki piye iki? Aku wedi aku malian. Heeh, sik dimpet sik ya. Heeh, sungkan karo malaikat. Ikdam ibu tuwe akeh men ngono. Ora penak aku ya. Ini son khidmah tadi kan sudah 10, ini tambah 1, tambah MJ Audio Jombang. Bahkan orang Jombang punya son khidmah di sini, Masya Allah. Yang paling penting semoga sonnya barokah dan dijauhkan dari kemaksiatan. Kok nek barokah yo laris, yo payu, nek didone kok kemaksiatan akhirnya tidak ternodai dengan kemaksiatan. Nggih, lan ingkang tansah kula hormati, bahkan ini ada apa iku jamaah ST Taiwan, Lurah Taipei, jenenge Mas Wasis. Belakangnya Lora itu dari Taiwan. Waktu saya ngaji di Taiwan dulu, sing ngopeni kula ning Pak Haji Beki niki yo Mas Wasis iki. Ngejak dolan teng Taiwan mriko. Lah niku wau mara-mara jebus ning kene terus tak takoni, sampean ki mulih sementara apa mulih selawase? Rene, nggih kirangan Gus. Lah nyapa kok kirangan? Pabrik kula teng Taiwan bangkrut jadi. Pabrike bangkrut, Wasis Lurah Taipei mulih. Masya Allah, ini bahkan pernah berangkat dari Taiwan pulang ke Surabaya atau Jakarta ya melok aku umroh. Surabaya melok aku umroh.
Jadi rezeki nek nyambut damel teng Taiwan niki didamel umroh, Masya Allah istimewa. Dan niku mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para muhibbin, para pecinta Majelis Taklim Sabil Taubah, baik masyarakat sekitar Kabupaten Blitar ataupun luar kota atau bahkan luar pulau. Semoga seluruh jamaah yang hadir mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala dan ditakdir oleh Allah mendapatkan umur yang barokah. Masya Allah, kula tasik wau jam kalih dugi Banyuwangi. Jadi beberapa waktu yang lalu saya 2 hari berangkat hari Jumat malam, malam Minggu, malam Senin, malam Minggu saya di Sumber Sewu Banyuwangi yang dihadiri juga Ibu Bupati, Bu Ibu, dan besoknya di Kali Gesing, Desa Lali, Karangmulyo. Nah, Masya Allah, yang di Sumber Sewu itu sekitar tanah 6 hektar penuh. Sing didamel ngaji nopo? Sawah. Sing biasane tukul semangka, tukul melon, malam Minggu wingi tukul menungso. Bek penuh Pak Ari, Sumber Sewu Banyuwangi. Terus mantun niku benjinge Kali Gesing, sing biasane tukul pari, tukul jagung, tukul menungso. Berkah ngaji Masya Allah luar biasa. Ning Kali Gesing lurahe jenenge Pak Pur Bledek. Nah, Pak Pur Bledek audio. Lah niki Masya Allah. Tiang semangat ngaji teng Banyuwangi kados ngoten niku. Mila kula niku pun krasa wong Banyuwangi iki Sabil Taubah jan full. Kathah sanget dan istimewanya Pak Ari. Waktu saya di Banyuwangi itu yang ngaji itu tidak hanya muslim saja. Ya wis kaya rutinan teng mriki malam Selasa. Sing Hindu niku kathah. Bahkan enek sing jenenge novel wedok wi Hindu. Mari kuwi enek Bukasinem niki Hindu. Bahkan di Sumber Sewu di napa istimewa. Sing derek nyengkuyung niku mboten namung bangser mawon. Tapi napa pecalang. Pecalang niku istilahnya napa nggih? Keamanane tiang Hindu. Jadi melok ngamani. Melok ngarahne mobil kula Masya Allah, kerukunan di Banyuwangi luar biasa. Jadi bisa penuh seperti itu. Masya Allah, alhamdulillah. Muga-muga dulur-dulur Banyuwangi senantiasa dipun paringi kesehatan lahir batin, umur yang barokah, dan semoga seluruhnya yang mengikuti kegiatan 2 malam kemarin dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila saking ngerti kesemangate dulur-dulur ngoten niku, akhire kula bidal niku nitih bis. Tanpa banter tanpa keloso tanpa banter tanpa keloso la ilaha. Ada mengikuti live selagi tidak membahayakan diri panjenengan atau kesehatan panjenengan, nggih sing paling utama hadir langsung ngeten niki. Insyaallah ketika hadir langsung entah itu di dekat maupun di jauh, insyaallah keberkahannya akan lebih terasa. Mesti luwih krasa ngoten lho, nggih to. Bukan karena kehebatan Gus Ikdam, karena keberkahan jamaah-jamaah yang tulus hadir dengan ikhlas. Bahkan ini mulai pagi kadang Pak Ari kayak gini. Jam pinten? 5 subuh, 4, 7, Masya Allah. Sampai kayak ngono ya Allah. Mugi-mugi sehat sedaya. Ngaos riyin. Liridho ilah wa syafaati Rasulullah wa karamatil auliya wa maunatil ulama ila. Jadi ngelanjutnya tentang fadilah ataupun keutamaan ngilmu. Keutamaan ngilmu niku napa? Keutamaane wong sing duwe ilmu niku napa?
Ini insya Allah ketika kita dengarkan, kita resapi, kita fahami, ini akan memotivasi diri kita, baik untuk pribadi kita maupun keluarga kita. Betapa mulianya ketika seseorang itu memiliki ilmu. Lah beberapa waktu yang lalu kita sedaya maos kitab Fadhailul Ibadah menika mempelajari fadilai ilmu miturut dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Salah setunggalipun dawuhipun Allah, tiyang niku nek nggadahi ilmu bakal diunggahne derajate. Ayate Allah ingkang jelasaken bahwasanya wong sing duwe ilmu bakal diunggahne derajate. Ayat sing yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat menika dipun tafsiri kalian Ibnu Abbas. Bahwasanya Ibnu Abbas menafsiri ayat punika, tiyang niku nek duwe ilmu atau orang-orang yang memiliki ilmu, katakanlah ulama. Lo ngapunten ampun rame nggih nek pas wis mulai ngaji. Katakanlah para ulama niku bakal diunggahne derajate sak ndure wong mukmin. Yang mana jaraknya derajat antara orang mukmin dan orang yang memiliki ilmu menika jarak ini ku 700 derajat. Dan yang mana antara derajat satu dengan derajat yang lainnya jaraknya itu seperti halnya khamsimi'ati amin, perjalanan 500 tahun. Jadi kaya ngono kuwi dure wong duwe iman tok niku wis diunggahne derajate. Tapi wong duwe iman, duwe ilmu, jarake wong sing beriman arep berilmu iki 700 derajat. Setiap 1 derajat ini jaraknya perjalanan 500 tahun. Niki nek miturut dawuhipun Allah ingkang bar ngoten dipun tafsiri kalian Ibnu Abbas. Lah dalu punika kula pengen maos, pengen sinau kalih panjenengan sedaya keutamaan ilmu miturut dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal akhbaru lan anapun utawi pira-pira hadis. Iku faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun keutamaan ilmu miturut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin, ing dawuh mayurid ila akhirih. Man utawi sapane wong iku yurid ngarepake sapa Allahu Allah bihi kelawan man khairan ing kebagusan, yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man fiddini ing dalem urusane agama, wa yulhimhu lan merohake sapa Allah ing man rusdahu ing pituduhe man. Dadi sapa wonge sing kalih Allah Subhanahu wa taala niku dikehendaki dados piantun ingkang sae. Barang siapa yang oleh Allah Subhanahu wa taala dikehendaki kebaikan, kok jenengan niku dikersakne karo Gusti Allah, dikehendaki dikersakne dadi wong apik, yufaqihu fiddin, wong niku wau bakal dikei kepahaman ilmu agama. Lah mila kula kalian panjenengan sedaya ngapunten aja rame Kang. Mila kula kalian panjenengan sedaya nek pancen wong sing dikehendaki dadi wong apik niki wau adalah orang yang diberi kepahaman ilmu agama, mila kula kalian panjenengan sedaya monggo semangat. Golek ilmu niku semangat, Gus, tapi kula niku pun sepuh, pun ketul. Napa jek duwe kesempatan? Mboten napa-napa, belajar terus ra ketang titik, oleh titik ya dilakoni titik. Mantun niku sing paling penting. Piye keluargane awake dhewe karo anak turune awake dhewe niku ya demen karo ngilmu. Niku nek jenengan pengen keluargane sae napa mboten? Pengen anak turune sae napa mboten? Lah nek pengen anak turune sae, piye carane anak niki wau demen karo ngilmu? Piye carane anak gen demen karo ngilmu?
dicedhekne karo ulama. Jalisil ulama wa zahimhum birubataik. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Lingguo karo para ulama, dawe ulama dateng putrane dengkule ulama iki mang pepetno. Artinya ken nyedek bener-bener nyedek. Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sak temene Allah azza wa jalla bakal nguripne ati sing mati kuwi mang dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Mulakno kunjenengane aja leren-leren donga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Niki terus aja nek pengen anak lho, kula niku pengen anak kula mulya. Ditinggali bondo niki rong karuan nek iso mulya. Lho tiyang niku nek mboten gadah ilmu bingung lho arep nasarupne dhuwit. Leres napa mboten? Mulakno wonten ulama Syekh Mutawali As-Sa'rawi menika jelasaken bahwasanya tingkatan rizki itu ada beberapa tingkatan. Yang pertama adalah almal. Almal menika adalah darajat rizki. Rizki sing paling ndek. Mari kuwi ana kesehatan. Kesehatan menika adalah a'la darajatir rizki. Krana saiki arep wong duwe dhuwit kok ora sehat ya ora iso menikmati. Tapi yang paling penting bukan masalah duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit. Kesehatan bagi orang yang bertakwa ini lebih baik daripada kekayaan. As-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Wong ini sehat ngibadahi malih sempurna, malih sae. Nah, nek ra sehat engko potensi mbuh najis, potensi apa dan sebagainya. Ini sehat ini penting. Ternyata di atasnya rezeki bondo, di atasnya rezeki sing jenenge sehat, iku ana neh rezeki sing paling utama. Wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Duwe anak sing soleh. Lah kuncine gen soleh niki wau pondasi ilmune kudu enek. Lah piye carane anak iki duwe ilmu, cedhekno karo wong sing duwe ilmu. Lah anak cilik wis diwarai goyang dombret, cendol dawet dan sebagainya. Dudoi sowakne ning kiai, pangestunipun Mbah Yai. Ora kok fotone dhisik. Sowan udruk foto, sepindah silaturahim kaping kalih foto. Foto ya ora apa-apa, engko-engko ya ora apa-apa. Ning pangestune niku penting, doa restu niku penting. Wa yulhimhu rusdahu. Dan Allah menunjukkan petunjuknya itu ya lewat itu kepahaman ilmu niku wau. Jadi petunjuk Gusti Allah bakal diwehne ning wong kuwi mang. Mila ngoten niku, jenengan kaya jenengan ngeten niku adoh-adoh nek sing kon Jombang kok ngendi kok semangat golek ilmu ngeten niki. Lah niki salah satu pertanda bahwasanya panjenengan niki memang mau dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ide kabeh apik. Amin Allahumma amin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ulama utai pira-pira wong alim iku warasatul anbiya'i pira-pira pewarise para nabi. Jadi ulama niki memang pewarise para nabi. Pewaris dalam hal apa? Ilmunya Rasulullah, syariatnya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah. Lah mila awake dhewe niki nek saiki pengen anake soleh ya kuncine nyedhek ulama niku wau. Wa maklumun lan iku kang maklum annahu ta sak temene kelakuan iku larut bata ora ana pangkat iku maujud fauqal anbiya'i ing dalem dhuwure pira-pira nabi. Wala fauqa syarafil warasati lan ora ing dalem dure kamulyane ahli waris.
litilkal rutbati maring mengkono-mengkono pangkate ambiya. Tidak ada, wis maklum, wis paham kabeh bahwasanya sesungguhnya tidak ada pangkat di atasnya nabi. Nek ngomong nih makhluke Gusti Allah, pangkat sak ndure nabi kan mboten enten. Wong nabi niku kekasih Gusti Allah. Dan tidak ada kemuliaan yang lebih mulia daripada mewarisi pangkatnya nabi. Kan ulama niki wau pewarise para nabi. Lah ora enek pangkat sing sak ndure nabi mboten enten. Lah maka dari itu mboten enten kemuliaan yang lebih istimewa melebihi orang yang mewarisi akhlaknya nabi. Mboten enten. Mila bejo-bejone wong sing dilalah nggadahi keluarga niku wau seneng ilmu, seneng ngaji, gelem mondok ning pesantren, mendalami ilmu. Lah mila nek panjenengan niku pengen keluargane panjenengan, anak turune jenengan niku munggah derajate, niku aja mek gur barno mikirne masalah sesuk ditinggali apa napa pripun, mboten. Piye carane anak turune panjenengan iki mewarisi para nabi niku wau. Mulane nek wayah ning pondok, anake ning pondok ngono aja panggah mek disambangi baru disambati, le ibuke utange akeh, le piye. Nek iso anak niku gen fokus ning pesantren, ngaji yo. Ngomah ditakoni piye mboten napa-napa, le aman wis pokoke sampean ngaji, pokoke fokus, Qur'ane ndang dikatamne, kitabe disanau sing tenanan. Dan karena ora enek kemuliaan sing luwih mulya melebihi seseorang yang bisa mewarisi nabi. Karena sak ndure kuwi kemuliaane dadi nabi, sak ndure Kanjeng Nabi mboten enten kemuliaan malih. Kanjeng Nabi niku kan makhluk sing paling mulya, nabi niku makhluk sing paling mulya, sing sempurna. Nah, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Ing dawuh yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Yastaghfiru jalukake ngapura lil alimi maring wong alim apa ma makhluk fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaghfiru lil alim ma fis samawati wal ard. Makhluke Gusti Allah sing ning langit ning bumi niki terus setiap hari setiap waktu niki njaluk ning ngapura dhateng tiang-tiang ingkang alim. Jenengan niku nek dilalah kok ditakdir dadi wong alim utawa anak turune panjenengan niku ditakdir dadi wong alim niki istimewa. Makhluke Gusti Allah sing ana ning langit, sing ana ning bumi, kabeh macane istighfar ning wong kuwi mang. Lah mila ae dhewe nek wong alim iki sungkem ngalap barokah, iki ya sah-sahe, njaluk donga, njaluk pangestu, ya sah-sah ae. Wong alim iku lho sing ndongakne makhluk sing ana ning langit, ana sing bumi. Iki ndongakne kabeh. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Berarti kan dosane ora akeh kaya awake dhewe to. Lah sakniki wong sing mboten paham, ana ulama disungkemi jarene doktrin, ana ulama disungkemi jarene feodalis. Padahal kita sungkem beliau-beliau itu selain ngalap barokah ilmune beliau, kita paham bahwasanya beliau niki sing ndongakne niki tidak hanya santri-santri beliau, tapi makhluk langit, makhluk bumi. Pokok ciptaane Gusti Allah niki macane istighfar, njaluk ning ngapura beliau niki wau. Lah wong sampe mulyane wong alim lho, kaya ngono kuwi, malaikate mulyane, Gusti Allah yang ngunggahne derajate. Lah kok awake dhewe nek wong alim munduk-munduk ngono iki kadang jamaah ST ya enek sing paham. Enek sing ra paham ya ngono ya, hooh ya, nyapo ya. Anakku kok munduk-munduk wong karo aku ora. Lah niki pemahaman sing salah. Ae dhewe iki wong awam nek ra paham aja barno ngono sik. Wong alim lho Gusti Allah yang ngunggahne derajate.
Mariki malaikat makhluk ning bumi ning langit iki lho macakne istighfar. Paham nggih? Lah iki lho barno awake dhewe sing awor, sing cedhek wong alim, mari ku awake dhewe malah ledah-ledeh kan ya ora pantes. Ketok tolole, nggih napa mboten? Nah, mila nek enten tiyang alim niku monggo dimulyakne. Ulama-ulama, kiai-kiai sepuh yang mencetak pada generasi muda, di generasi yang akan datang memiliki akhlakul karimah niki dijogo tenan. Jogo jamaah Sabilul Toba kudu jogo para ulama baik di dunia nyata maupun dunia maya. Jogo kabeh. Nek dhewe sampe ra jogo kecelik. Sok kecelik ning kono, masyaallah, piantun-piantun soleh, piantun alim diunggahne derajate karo Gusti Allah. Lah awake dhewe biyen kadung melok maneni, melok ngelokne. Wah, kualat. Naudzubillah min halik. Mulane wis ora usah melok. Saiki ana sosmed apa malah wani. Ngelokne, wani ngrasani piantun alim, mboten usah nderek-nderek. Jamaah Sabilul Toba pun istiqomah mawon wae ngaji-ngaji ibadah, wae nyaur utang ndang disaur. Iki paling penting kuwi. Lah wa ayyu mansibin lan utawi endi-endine derajat iku yazidu ngungkuli apa mansib ala mansibiman ing ngatasé derajate wong. Ala mansibiman ing ngatasé derajate wong. Tastaghilu kang ketungkul sapa malaikatus samawati pira-pira malaikat ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Bil istighfari kelawan njalukake ngapura lahu maring man. Bahwa mongko utawi man iku mashhulun kang ketungkul sapa man binafsihi kelan awak dhewe ne man. Wahum hale utawi malaikatus samawati wal ard iku mashhuluna kang padha ketungkul sapa malaikatus samawati wal ard bil istighfari kelawan njalukake ngapura lahu maring man. Lah teng mriki pun jelas bahasane derajate piantun alim niku masyaallah luar biasa. Ning ngungkuli derajate wong-wong lintu-lintunipun niki istimewa. Derajat niku istimewa, bahkan sampai ndadekne malaikat-malaikat niku wau makhluke Gusti Allah, malaikat niku wau sibuk ndongakne njalukne ngapura dateng tiang alim niku wau. Padahal piantun-piantun alim niku wau sampun sibuk kalih kegiatane piyambake. Tapi malaikat sibuk ndongakne wong alim niku wau. Maksudipun pripun to, Gus? Wong alim niku kan sibuk ngamalne apa sing dipelajari, sibuk mulang, sibuk nuntun santri-santrine dan sebagainya. Ya ora tau ndongakne malaikat iki mboten nate wong alim, nggih to? Apa enek ae dhewe ndongakne malaikat kan ora enek, nggih to? Tapi wong alim niki selalu diperhatikan para malaikat dan didoakan para malaikat. Kaya ngono kuwi lho istimewane. Mulane bahaya. Tiang alim iki dekengane pusat tenan. Pusat tenan. Lah piye lho malaikat bendina repot ndongakne malaikat. Lah wong alime istiqomah. Istiqomah nek ngaji, istiqomah nek ngimami santri, istiqomah nek ngamalne ilmune. Aja sembrono tenan. Nakal ya nakal. Ning ingat nek pengen masa depane toto ora kualat, aja maneni wong alim. Nek ora cocok nyisih. Tapi golek guru sing iso nyedhekne awakmu ning Gusti. Tapi nek jenengan karo wong alim ngendi, ulama ngendi ora cocok. Uripmu manut logika utekmu dhewe. Kanca-kancamu iki belas ora enek sing nyedhekne tingkae utawa ucapane ning Gusti Allah, bahaya. Masa depanmu iso amsong. Mila Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken, la tashab man la yunhituka khaluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Aja kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane ora gerakne awakmu ning Gusti Allah.
Ya mesti mek linglang linglung ngoten niku jenengan. Lha iki lho bahayane wong alim iki lho dekengane. Dadi malaikat repot ndongakne njalukne ngapura wong alim ya ora tau ndongakne malaikat. Wong acarane iki ya ngaji, acarane ya ngaji, acarane ngimami, acarane didik akhlake santri dan sebagainya. Wah iki matlaah, deres, murojaah dan sebagainya, semaan. Wah, lah kuwi. Lah awake dhewe sing ilmune pas-masan melok maidu bahaya. Nek jenengan takok gak bahaya to Gus? Bahaya pol. Bahaya. Mulane sing paling penak iki panggah hormat. Pun nonton piantun alim istiqomah pun mendel derekne sungkemi jalukne pangestu. Ada apa provokasi apa-apa mboten usah nderek. Niku senes ranai awake dhewe. Ngoten nggih. Wong awake dhewe iki wong awam kancane kadang ngidul ya melok ngidul, kancane ngalor melok ngalor. Kok mari iki mau wacak gerakan. Waduh. Malah amsong. Jadi wong alim mashhulun binafsihi sibuk karo kegiatane dhewe, wahum mashhuluna bil istighfari lahu. Tapi malaikat gupuh ben dina ndongakne wong alim kuwi mang. Muga-muga di ngapura Gusti Allah, muga-muga di ngapura Gusti Allah. Lah, paham to maksud kula? Dadi awake dhewe kadang bingung golek kesalahane wong alim, ngene iki umpamane aku ngaji ngene kok dolok terus. Jajal salahe engko ning ndi ya Gus iki. Engko ngene. Oke, engko di viral nih. Wah iki nyumet rokok iki. Wah ya. Wah ya iki pas omong apa iki. Tek. Kok nggih hasud karo wong dan sebagainya. Tinggi adu-adu namimah dan sebagainya, kene sibuk ngaji. Wah bahaya. Malaikat tok Pak dekengane. Iso-iso Israil mudhuk jemput kowe. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal hikmata ing dawuh innal hikmata ila akhiri innal hikmata temen setuhune hikmah. Iku tazidu nambahi apa hikmah. Iku tazidu nambahi apa hikmah asyarifa ing wong kang mulya apane syarofan mulyane wa tarfa'u lan luhrake apa hikmah al mamluka ing wong kang den miliki hatta yudrika sehingga nemu sapa mamluk madarikal muluki ing pira-pira nggon nemune pira-pira ratu. Jadi hikmah ilmu niki saged nambahi kemulyaane wong sing wis mulya. Jenengane wis mulya tapi kok duwe ilmu tambah mulya. Dan ilmu menika saged mengangkat derajatnya seorang hamba sampai menduduki atau menemui kedudukannya seorang raja. Dan itu terbukti dalam hal apapun. Wong imamane ora dadi sapa-sapa, ya uduk sapa-sapa, tapi wong wimang belajar ngilmu sampai manfaat terus, sinau ngilmu terus, mamane uduk sapa-sapa, ya ora enek sing ngerti nek kuwi sapa. Baru kain duwe ilmu akhirnya wong kuwi malih mulya. Dan pada saat ini fenomena saat ini kita semua bisa tahu arep kok cakne ning ilmu donya ilmu akhirat pokok wong duwe ilmu iki mesti kajen wong tenanan belajar ilmu kedokteran akhirnya yo mulya jadi dokter. Wong belajar kaya Pak Ari ngeten iki Akpol akhirnya yo mulya iso ngunggahne derajate keluargane dan sebagainya mulya. Wong duwe ilmu napa iso mulya. Jadi ilmu itu tarfa'ul mamluk hatta yudrika madarikal muluk. Jadi dapat mengangkat derajatnya seorang hamba sampai menduduki kedudukannya seorang raja. Niki baru kae ngilmu ngoten niku.
Mulane ngaos teng mriki niku jenengan niku aja barno mek gurdot nyeng. Sing paling penting niku istiqomah. Engko nek istiqomah akhire ngerti pelajaran maneh, ilmu neh, titik ngoten. Terus aja dadi wong iki gampang ceklek. Sakniki usum wong niku ngetes kiai. Ki njajal aku ngaji rono, ampuh tenan ora? Yo piye kowe iki kok malah kok tes butuhmu ki ngaji apa piye nek ra ngono ngene jajal aku ngaji rono engko nek utangku lunas berarti ampuh. Lah kok kiai kok kira iki majelis ATM apa piye? Mboten ngoten niku. Ning nek jenengan kok ilmumu tambah, kemudian dari apa yang kamu ketahui itu tadi kamu amalkan, artinya ilmumu ini amaliyah, amalmu ilmiah. Apa sing kok lakoni malah enek ilmune. Lah niki jadi jangan nglakoni apa-apa malih nggih ilmu. Lah niki secara tidak langsung jenengan mengke bakal diunggahne derajate. Tapi nek ket awal mangkat golek ilmu tujuanmu aku engko gen ngene, aku engko gen ngene, aku majlisan, aku jamaah iki gen sugih gen ngene, malah ora kasil. Jenengan tapi arep melok kultum ning masjid, kultum ning musala ning ndi wis diniati golek ilmu titik. Wah entuk ilmune wudu ning omah dibenahi neh. Wah ternyata wuduku jek kleru. Wah entuk ilmune salat sing bener. Wah entuk ilmune dagang sing bener, entuk ilmune napa. Jenengan nglakoni titik. Mboten usah mikir. Engko barno iki piye-piye mboten usah mikir. Secara tidak langsung jenengan bakal diunggahne derajate. Contone ra usah angel-angel, ya kaya santri-santri ngono ki lho. Biyen ya ora mikir, wae nyekel kitab kuning ngono ora mikir. Enek sing iso dadi tiba-tiba dadi polisi, dadi TNI, dadi wakil presiden, dadi presiden kaya Gus Dur. Enek sing dadi napa ya gak ngerti, penting dilakoni sik. Penting semangat sik, golek ilmu sik. Lah jenengan ngaos teng mriki ya ngono kuwi. Nek tujuanmu liya-liya ya lara kabeh. Tujuane engko gen diceluk, ora diceluk nesu. Tujuane gen cetuk Gus Idam, kadung uber Gus Idam mlayu, pun nesu. Lah tujuane iki napa? Tapi nek tujuanmu golek ilmu secara tidak langsung derajatmu munggah dhewe, ngoten lho. Munggah dhewe. Dan kula niku ya ngalami ngoten niku ngalami titik oleh ngilmu napa tak lakoni, engko oleh ngilmu neh titik tak lakoni neh titik padahal ya ora akeh sing tak lakoni ngoten niku kula ya ora tau ngipi ora tau nyapa 2000 pira kae setiap tanggal 1 Agustus kula niku moro-moro entuk undangan ning istana ya cilik dhewe ya kowah-kowah ngono. Wekdal presidennya Pak Jokowi nih kok. Akhirnya sing undangan pertama 2000 pinten niku mboten saged. Salim karo Pak Jokowi mboten saged. Wah saged tapi mboten ngobrol. Lah terus sing sakderenge Pak Jokowi napa mantun nika jabatane akhirnya saged panggih. Ya cilik dhewe, ya mek guru ngaji ngeten niki. Ora krana lobi, ora krana apa nggih mboten ngertos, pokoke ngaji tok. Dinyangi nata ati titik dilakoni ya kuwi yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat ora nyangka ya margono kuwi kowe apa nyangka saiki padahal ngaji nek ditakoni ya ora ngerti sing dilakoni karo sing diolehne paling ya mek gur 10% gitu paling saiki ya perkembangannya margono salate malah full nek posone Ramadan paling ya ora patek. Moro-moro mobil anyar paling ra ngaji. Cowethoke ditilang cengele ngono. Lah ngoten niku. Waqat nabahalan teman-teman ngelingake sapa nabi bihadza kelawan iki hadis ala samrotihi ing ngatasé buahing ilmu fit dunya ing dalem dunya. Lah hadisipun dawuhipun Rasulullah niki ngelingne awake dhewe kabeh buahing ilmu niku luar biasa wa maklumun lan iku kang kinaweruan iku annal akhirata
utawi temen setuhne akhir ngeten wa maklumun lan iku kang kinaweruan anal akhirata utawi temen setuhne akhirat iku khairun luweh bagus wa abqalan luweh tetep. Lah pemane nek ngomong ning akhirat wong akhirat niku luweh langgeng luweh suwi ya barokah ilmu niku mesti kathah sanget. Man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Jenengan niku nek pengin digampang nek urusan dunya ni ya dengan ilmu, nek pengin digampang nek urusan akhirat ya dengan ilmu. Allahumma kaping zikir ingkang lamun salah sijine angla insya Gusti ngijab kados niki wonten beberapa keterangan tentang keberkahan uang niku nek pengin seluruh usaha-usahanya itu mendapatkan nilai tambah atau nek bahasa familiarane panjenengan gen barokah. Jenengan sedaya iki kan di usaha to. Mbuh petani, mbuh pedagang, mbuh pejabat, mbuh tukang las, mbuh sembarang kali sing jelas niku jenengan di usaha. Lah niki barokah ilmu kula waosne. Dadi wonten beberapa ulama, niki mboten beberapa, wonten ulama ahli hikmah. Wonten ulama ingkang faham ahli agama, paham agama banget. Qala al-faqihu rahimahullahu ta'ala, wonten ulama ingkang sangat paham dengan agama, dengan syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Wonten piyantun ingkang alim niku ndawuhaken, man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Kula kalian panjenengan sedaya niku nek pengin duwe usaha, cara kula dodol sarung ngeten iki, dodol klambi, dodol apa ae ngoten niku, nek kula niki pengin usahane barokah, nyen pengin mboten usahane barokah. Niki jenengan upayane njaga 5 perkara. Krana enek wong niku asile akeh, usahane gedhe, tapi biasane nyerimpeti uripe. Enek masalahe enek sing nyapo dicentelne ya ora kenek. Nate ngalami ngoten niku jenengan. Contoh ora usah angel-angel. Ya bocah ngeslot. Kuwi nek sing contoh sing rada jahat lho. Sing ngeslot, sing togel, ini kan oleh kadang akeh to. Selama aku takok sing tukang maksiat ngono kuwi, ya gak nyentel duwite. Wis entek mbuh nggih apa ngono entek. Gak enek ceritane wong judi barno kuwi malih duwite tambah harus barokah cukup ngoten mboten enten ceritane. Lah niku contoh sing rada jahat. Tapi nek contoh sing rada jenengan kadang ora krasa, ya bisnise jenengan iki kadang enek to wong rezekine godi moro-moro kok ora kenek nggih iki, ora kenek nggih iki, nggih nata iki. Wah, iki kok panggah masalah enek, masalah koyo ora entek-entek. Lah niki kalih ulama ingkang paham syariatipun Allah Subhanahu wa taala, jenengan dikei resep fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Sing pertama adalah awwaluha alla yu'akhiru syai'an min faraidillahi ta'ala li ajli kasbi wa la yudkhilan naqsa fiha. Gimana dalam pekerjaan kita tidak mengurangi fardu-fardunya Allah, sesuatu yang telah diwajibkan oleh Allah, bahkan ojo sampai ngurangi fardu-fardune Gusti. Lah biasane uang kuwi nek ra duwe kuwi malah sregep, duhanan, tahajudan, mujahadah, yasinan, waqian. Barang wis duwe khilaf,
Salat ngono dilumpukne ning isak kabeh. Dadi ora jamak takhir, jamak qodok. Kabeh qodok alillahi taala, kecuali ngisake. Enek sing luwih nemen kadang ra kuat derajat, wayah ra duwe apa-apa, iki malah sregep barang wis duwe apa-apa, malah ra patek madhep kiblat. Wonge ya teko lho kuwi. Kudunge apa ngono ya paham mau. Ketoke kudunge ijo. Lah. Karo sing kopiahe miring ketoke. Lah. Wonge meneng karo kur-kur manuk iki lho. Lah. Wis kuwi. Kunci keberkahan usaha sing pertama niku aja sampai ninggalne fardune Gusti Allah. Niku kunci keberkahan. Lah nek wis usahamu barokah ziyadatul khair, kebaikannya akan bertambah. Barang sing cilik iso dadi gedhi, barang sing titik iso dadi akeh. Sing rung lumpuk malih lumpuk. Ora kaya awake dhewe. Biyen wayah rokoke biasa kretek ngono. Wah, mas regep ngopeni wedhus jamaah. Barang wis duwe mobil, wedhuse kena tuku mobil, rokoke filter ngono. Wah. Enek adan ngono macak kepanasan kupinge. Sapa kae suarane elek ngono. Tuwek mambu-mambu lemah wong adan ya kuwi. Ya mlakno sugihmu ra suwi akhire melarat meneh. Dan itu sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Munafikun, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wong-wong sing beriman, aja sampai bondomu karo anak-anakmu kuwi nglalekne sampean eling ning Gusti. Bondomu karo anak-anakmu iki lho, iki ora oleh. Jenengan didhawuhi karo Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wong-wong sing beriman, janganlah harta dan anak-anak kalian melalaikan kalian dari mengingat Allah. Ya dhewe iki kadang nek enek bondone iki malah lali karo Gusti. Mulakno ngaji ngibadah iki ora enek urusane karo wong sugih apa melarat, mboten enten urusane. Niki urusane piye carane jenengan keadaan apapun tetap mengingat Allah. Dan ternyata itu kunci keberkahan akan usaha-usaha kita. Nyambut gaemu apa wae nek jenengan ora ninggal nek kewajiban-kewajibane Gusti Allah, insyaallah bakal barokah. Barang kuwi nek barokah senajan titik cukup ning ati akeh tapi nek ra barokah nyereti. Turu ngono ra enak sirah kebleken gudang. Mikir. Kadang turu ra enak sirah miring ngiri kebleken BRI. Nganan Mandiri. Melek ngarep mekar. Ibu cahaya teko ya. Biasanya lingkung yang sanding akuarium itu. Lah. Ibnul Qayyim dawakan man talabal barokah fir rizki fal yuaddi huquqa rabbih qabla a'malihi. Sapa sing pengen keberkahan rezekine, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Barang siapa yang menginginkan keberkahan rizkinya, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Layak awake dhewe iki ra patek barokah ya. Wong biasane wayahe salat ngono dilalah enek wong tuku ngono tumbas. Salate apa ngedoli ya engko selak mulih. Akhire ya wis. Ya ora. Awake dhewe wis ngono kuwi. Wong tangi turu jebret ya ora subuhan kok goleki HP. Delok TikTok. Wis kadang aku dipanjer sampai subuh diputer ning YouTube kon ngomong dhewe kono turu. Aku ya krasa ngono kuwi. Kadang mak-mak kan ngono kuwi to. Aku kon ngomong ning YouTube ngono. Wonge turu. Ora ngono kon baturi masak. Pokok ora kon baturi adus kuwi lho. Lah ya.
Lah Ibnu Qayyim dawakan ngoten niku, man talabal barokah fi rizqi falyuaddi huquqa rabbi qabla a'malihi. Man talabal barokah fi rizqi falyuaddi huquqa rabbih qabla a'malihi. Siapa yang menginginkan keberkahan rezekinya, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Hakmu karo Gusti Allah kuwi apa, lakonono sik, mari kuwi lagek kerja. Niki sing ngomong kudu Iqdam Ibnul Qayyim. Arep kerja nyupir, hakmu karo Gusti Allah apa? Salat sik. Apa neh? Dhisikno sik. Hakmu apa? Hakmu sedekah dhisikno sik. Mari kuwi lagek tandang. Wis to jajalan. Moro-moro rene ngono. Beh Gus, niki dhuwit turah-turah bingung nek gua. Niki turah-turah jenengan bangun apa Gus? Napa niki sing dibrukne napa malih niki? Kula gantine anyar ae ngono. Beh. Dhuwit kentalan. Kelase ora nggo tas cilik-cilik ngene iki ora. Dolan ning ndi nggo dhuwit diadahi petet. Kampli kae. Roh dawet tuku sak rombonge. Nggih slulup sak desa. Kuwi nek Margono kuwi. Margono kan cita-citane mbiyen ngono cilikane, pengen enek dhuwit sak koper ceblok. Dilalah dinteni sampai tuwek ora tau enek. Cita-citane wong kepinteren kan ngono kuwi. Aku SD tau ngono kuwi mbiyen. Muga-muga enek dhuwit sak koper ceblok ngono. Tak enteni sampai duwe anak tibakno ya ora mungkin enek wong mendhu ngono kuwi ya. Lah kunci keberkahan sing nomor loro napa? Layu dia ahadan min khalqillahi ta'ala li ajlil kasbi. Dalam pekerjaanmu jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Layak awake dhewe iki ra patek barokah. Lha wong kadang awake dhewe iki nyambut gawe mateni rezekine kan. Paham? Cocok? Nek kowe pengen usahamu barokah, bekerjalah serajin-rajinnya, brandinglah usahamu sebaik mungkin, tapi jangan meredupkan cahaya orang lain, karena itu akan menggagalkan keberkahan dalam pekerjaanmu. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh ulamanya Allah Subhanahu wa taala, la yu'diya ahadan min khalqillahi ta'ala li ajli kasbi. Jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluknya Allah karena pekerjaan panjenengan. Dawe dhewe ora padha-padha dodol tempene ngono, padha-padha dodol daging apa pitike ngono. Aja rono, kono pitike ra enak, aja rono, kono sotone ra enak, aja ngono. Kono nganu dandange dikeki kathoke bojone. Lah ki apa lho ngono kuwi? Wis kerja. Pengenmu piye kerja semangat to. Ora usah bar ngelek-ngelek wong liya ora usah. Kowe dodol apa? Dodol kambi, dodol apa? Ya wis umbelno sak sirmu. Tapi jangan menyakiti orang lain. Lah meredupkan cahaya orang lain itu termasuk menyakiti orang lain. Kuwi menggagalkan keberkahan. Kowe buka warung ngono ya. Nek kok sambi karo ngelek-ngelek warunge tanggamu, kesuwen, sugihmu kesuwen. Cuek ae. Syukur-syukur kaya wong biyen-biyen ngono delok. Beh niki telas kok mriko mawon. Beh niki iwake telas kok nempel iwakmu apa oleh. Lah, saiki ora. Beh bojoku ra enek kok nempel bojomu apa oleh. Lah kuwi lho. Ki beh mangan kok kambil iki lho. Ngono kuwi lho. Piye? Dadi nek pengen barokah sing nomor loro, aja sampai nyakiti makhluke Gusti Allah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza qtalu 'alan nasi yastaufun. Cilaka bagi orang-orang yang curang, yang mengambil hak orang lain namun mengurangi ketika memberi. Cilaka, Pak. Wong sing model-model ngono iki cilaka. Dan dalam ilmu fikih juga disampaikan la yajuzul iktisabu bima fihi dororun au adza linnas. Tidak boleh mencari penghasilan dengan cara yang mengandung bahaya
atau menyakiti manusia. Wis, pengen barokah napa mboten? Iki jek nomor loro kuwi. Aja nglarani wong, ngoten lho nggih. Ya belajar. Kula dhewe ya belajar. Mulane Gus Idam nek dodol sarung ngono delok to. Tak lem-lem dhewe. Tapi kan aku ora tahu mateni rezekine Danu Badol ngono ora. Cuma lek ku ngelem rada siji nek sarungku. Ngono aku. Mengki sarung Gus Idam series. Sing pengen penteng ndang meteng, sing gering ndang waras. Aku ya ngono. Karena nek suwuke padahal ya ora kober nyuwuk siji-siji. Polambiku kompresor. Ya. Paham? Tapi enggak oleh. Cara aku barno ngene, aja tuku nek badol, tinggi pisan keroken. Tahu nek kejadian langsung ngawuren. Lah kuwi olehku karo Kak Yoga akeh, tapi iso-iso ora baru krana nglarani atine badol. Ngono kuwi. Aja tuku es me Margono. Watuk. Ke banyune banyu segara. Heeh. Ke banyu haram. Nyolong nek tanggane ngene. Lah kuwi ora apik ngoten niku. Paham nggih? Niki ringan tapi penting. Sing nomor 3 ayyaksida bikasbihi istighfafan li nafsihi wali iyalihi wala yaksida bihi aljam awal kasroh. Jenengan nek pengen nyambut gawe ini barokah, tujuane nyambut gawe aja diniati numpuk bondo, aja diniati akeh-akehan bondo. Niatkanlah untuk menyelamatkan dirimu dan keluargamu dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Contohnya jaluk-jaluk, tomak dan mencuri. Niatono aku ki nyambut gawe nyelametne awakku karo keluargaku. Wis ora niat akeh-akehan bondo. Awake dhewe kuwi kadang angel sugih krana nyapa? Niate sugih-sugihan karo kancane, tanggane, dulure, ya ora. Akhire ya lara kabeh, kesuwen. Mulakno rata-rata biasane wong nek ning omah ra sukses, barang lunga sukses. Krana nyapa? Wis atine ki resik murni mek nyambut gawe. Lho enek to wong ning omah ra sukses, mari ki lunga ning Kalimantan. Apa ning Brunei apa ning ndi. Ning kono wis ra cethuk tanggane, ra cethuk dulure. Fokus pokoke nyambut gawe, ya nyentel tenan. Ae beda harus ning omah. Tanggane Sekupi kono ngungkuli Vario. Tanggane Vario neh ngungkuli neh Nmax. Avanza ngungkuli neh Ribbon, Pajero. Wah, tanggane to ngungkuli neh Alphard. Gang rong dino ngono BRI moro jabel omah Amsong ya ora karena niate iki wis enggak beres. Tapi nek niatmu nyelametne awakmu gen ora njaluk-njaluk gen ora tomak, mari kuwi jenengan iki wau gen ora nyolong, insyaallah tanpa kamu sadari tiba-tiba kamu berkembang besar, moro-moro rezekine lancar. Lah niku sejalan kalian dawuhipun Allah, dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may yasta'fif yu'iffahullah. Sapa wonge sing jaga diri dari meminta-minta, maka Allah akan menjaganya. Wa may yastaghni yughnihillah. Sapa wonge sing berusaha mencukupi dirinya, maka Allah akan mencukupinya. Nek jenengan iki duwe ikhtiar njaga awake panjenengan, jenengan dijaga karo Gusti Allah. Jenengan duwe ikhtiar pengen nyukupi awakmu, jenengan dicukupi Gusti Allah. Lah niki penguate ngoten niku. Nomor 4 kuncine gen barokah adalah alla yujida nafsahu fil kasbi jiddan. Nek kerja kuwi aja terlalu menforsir awake panjenengan nemen kudu enek wayahe leren, wayahe ibadah. Inna li rabbika 'alaika haqqon wa li nafsika 'alaika haqqon wa li ahlika 'alaika haqqon. Ada momentum kamu kembali kepada Allah, bersujud kepada Tuhanmu. Ada momentum kamu beristirahat, memberi nutrisi tubuhmu. Ada momentum kamu guyon, awor, family time. Bener anu? Bener. Pisan iki aku bener. Family time ya apa? Waktu untuk keluarga. Lah iki aku sing angel iki.
Iki aku yo ora iso ngalami iki. Lah kerja sing bener ngono kuwi. Pak Militem. Nyapolah mangan-mangan ning ndi, tuku soto, tuku apa, guyon-guyon. Wis ngono kuwi, ora kok benjeduk bojone panggah. Lah iya lho, Mah, utang sing ning kono ki piye? Kapan ketoke kebayar? Lah lemah mbokmu ra kok dol. Geger ae. Lah kowe lho, kowe panggah ngono. Lah iki piye? Ambrukno kuwi saudara. Sing ngono kuwi saudara. Wis. Nomor 5 wis langsung nomor 5 selak kesel ngantuk mbuh. Nomor 5 alla yara rizqahu minal kasbi wa yara arrizqa minallahi taala wal kasba sababan. Terus nek wis berhasil, wis oleh hasil saka nyambut gaemu kuwi mang, aja rumangsa krana kehebatanmu. Kuwi kabeh minallah wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Semua yang ada yang kamu miliki di sekitarmu ini datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Rata-rata wong kuwi rawet suksese krana nyapa? Setelah anugerah Allah turun, merasa semua itu karena kehebatan dirinya. Mulai keaku-akunan. Leres napa mboten? Enek sing ngalami? Pancen aku kok. Wong rong sugih lho wis aku kok. Lah wis ngono kuwi, akhire ya kuwi amsong. Pun wallahu a'lam bishawab. Niki sedaya niki iso dijelasne ngeten niki barokahe ilmu. Mila panjenengan sedaya sing semangat. Nek jenengan bareng wis frustasi, ya Allah, pripun to Gus, kula niki pun ketul. Kula niki pun angel dipinterne. Niki kula kudu pripun Gus? Anakmu cedhekno karo wong sing duwe ilmu. Nek jenengan seneng karo wong duwe ilmu, insyaallah anak cucu panjenengan bakal enek sing ahli ilmu. Lah niku kunci ngunggahne derajate keluarga. Pun gak usah wengi-wengi. Niki sakderenge kula nimbali niki jamaah enek sing paling adoh ngendi? Jepara, Lamongan, Boyolali, Ansor Banser Gunung Kidul, Ansor Banser Gunung Kidul, Boyolali. Ya wis, sing tak celuk iki Lukito Puspa Nugroho. Arep mualaf di Mas Lukito. Sini Mister Lukito. Biar disaksikan Pak Ari. Liwat depan sini. Ini seret. Lah lingkuh ning kene. Secepakne iki. Sumatera pundi, Pak? Ngapunten. Ndi mike? 34. Badol. Namanya siapa, Mas? Lukito Puspa Nugroho. Dari Surabaya. Dari Surabaya. Sudah menikah? Sudah, tapi sekarang udah bisa duda. Punya anak? Punya anak 2. Punya anak? 2. 2. Ikut siapa? Satu ikut mantan istri, satu ikut ibu di Surabaya. Tidum. Iya. Sitok-sitok. Agama? Kristen. Mikir terus aja diduk nih. Agama nopo? Kristen. Agama Kristen. Oh, terus pinginnya pripun? Pengen belajar agama Islam. Pengen masuk Islam. Iya. Awal mulanya gimana kok pengen masuk Islam? Ada ceritanya nggak itu? Historinya gimana? Ya selama beberapa tahun ini kan nggak pernah ke gereja, nggak pernah ibadah. Terus tinggal di Blitar sini ketemu Bapak Juragan Bakso. Di situ saya didukung untuk bapaknya Muslim. Terus didukung untuk masuk Ya maksudnya Islam. ya untuk saya lebih mendekatkan diri kepada Allah gitu Pak. Terus kok memilih Ya, syahadat tenang. di sini? Ya Kok memilih syahadat di sini? nggak tahu. Terus pokoknya Ya. kleke ning kene. Iya Blitare pundi lho, Mas? Kademangan. Oh,
Sekarang sudah mukim terus di Kademangan Iya. sama anaknya itu Enggak, sendiri Pak Gus. sendiri. Nggih pun. Wis langsung syahadat, lo bimbing cekel tangan kiri mike. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu Asyhadu an an la ilaha la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Saya bersaksi Saya bersaksi bahwa bahwa tiada Tuhan tiada Tuhan selain Allah, selain Allah, dan saya bersaksi dan saya bersaksi bahwa bahwa Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. utusan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa jiwatim sultanik. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alna minar rasyidin. Ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Yang belajar didik-didik agama nggih. Nggih, nggih Gus. Belajar didik-didik sing beneh, sing cetha, ngoten nggih. Nggih. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah lepate. Sami-sami Gus. Nggih. Niki sangoni. Nggih, sesuk ndang diurus Mas niki KTP-ne. Nggih, siap Aja Gus. mlebu metu terus entuk tak hadiahi jeneng. Sembarang kok dilebokne KTP apa ora? Nggih. Jenenge wis kok Wi Ja'far wi. Sinten Pak Ari? Ahmad Maulana. Ahmad Maulana. Diceluk Ahmad ya kenek, celuk Maulana ya kenek. Nah, niki ada sedekah dari Pak Alimin Malang buat hadiah. Nggih. Terima Terus kasih Gus. jaket Gus Ikdam series terbaik se-Indonesia. Nah, iki kok iki limited edition loh iki. Kulit kidang. Asli. Terus iki sarung. Nggih Gus. Tapi hati-hati loh, nggih sarung iki untuk bojone loh. Amin. Heeh. Kamu sudah pisah berapa tahun? 3 tahun. Wah, wayahe kuwi. Wis wayahe. Kalender. Hati-hati. Omah nek fotone wong ganteng insyaallah rezekine lancar. Amin. Dapat kalender. Nggih. Apa neh? Wah, nasi dari Lora. Lora iki. Nasi apa namanya? Amboina. Nasi Amboina dari Bangkalan. Sing gono ndi? Nyapa wong mualaf iso dikei es barang iki lho. Margono iki piye to? Konsepe. Aku ora mudeng to karo Margono. Ini no. Dapat es gotri dari Margono. Ini isinya gotri iki. Wo cedol. Sapa wonge ngombe es Margono nguyuhe lancar. Dingin nesu Margono. Kadang ora digekne es, goleki, digekne gak diombe. Jen guse iki aneh kok jarene. Lah piye mosok kene kon ngombe cedul. Ya apa to no iki jane. Nggih pun niku nggih dapat hadiah. Ini tadi juga ada hadiah. Kerudung buat calon bojo dari Wah nggih, istri Mas Irul. Napa? Jenenge apa mereke? Nufi. Ya, iki kudung Mas Irul. Mas Irul ngarep pondok, putrane Pak Pri. Niki. Ini dari Pak Ari Wibowo. Nah, buat putra jenengan itu, buat anak jenengan dari Pak Ari. Nggih Gus. Nggih. Alhamdulillah.
Kula ngapunten nek kathah lepate Mas. Ya sami-sami Gus kula. Jenengan pertama kali ngaji di sini. 2 kali. Dulu di Rejo Tangan mau mualaf cuman berkas-berkasnya nggak ada KTP. Oh, waktu masih Kristen sudah pernah ikut ngaji. Iya di Rejo Tangan. Rejo Tangan Tulungagung. Iya. Berarti kedua kali ini. Iya kedua kali. Kalau mengikuti saya Di TikTok. Oh, sering. Iya. Di ning Banyuwangi yo ngono, enek wong Hindu mengikuti aku wis enek 2 tahun apa setahun ngono lho jarene. Novel wi ya. Heeh. Novel wi. Alhamdulillah. Nggih. Nggih pun ngoten mawon ngapunten ingkang kathah. Niki wangsul Blitar, Mas. Wangsul Blitar. Belajar mengke nyedek kalih bolo-bolo ansor napa pripun sing teng masjid. Nggih. Belajar napa wudu, salat sing mendasar mawon. Terus ora usah ngomong nek sing angel-angel karo cah-cah kemesok ngono kae. Mumet engko malah balik neh repot. Niku tang diurus nang Dispenduk nggih. Nggih. Ahmad Maulana. Nek cethuk kula ya, kula Ahmad Gus. Kula Maulana Gus. Wis ngene, oke? Oke Gus, siap. Anaknya namanya siapa? Ivan sama Gebi. Lah Ivan agamane apa? Kalau anak saya yang laki ikut ibu masih Kristen. Yang ikut jenengan? Ya itu, yang Ivan, yang Gebi udah mau. Yang ikut jenengan namanya Ivan. Iya. Ivan agamanya apa? Kristen. Wih, apa sesuai genre ini? Diislami pisan Mas? Ivan. Yang Gebi udah Islam. Sing melok ibuke. Yang ikut mamanya, iya. Tapi sing Ivan iki wis gedhe to, umur piro? Masih umur 5 tahun. Genre ini pisan sesuk disaadat nih pisan. Digawe penak ngono lho cepet-cepetan. Nggih, Gus kapan-kapan Gus. Kita beres sak keluarga kok gek mikir liyane kita golek bojo ngono lho. Satset. Nggih. Lah kula pun siap kula jak mriki Gus. Enggak apa-apa. Gen ndang ngurusi liyane. Bat ngono. Malaikat penakne nata wi engko. Nggih. Nggih, siap Gus. Nggih, pun ngoten mawon. Ngapunten nggih. Pun nggih ngapunten. Matur suwun Mas. KTP ini keri ora, Mang? Mboten. Nggih, pun liwat ngarep mriki mboten ana apa. Wong niki nggih dalan kok. Benjing kula aspal. Paping. Ya Allah, ya sing ngene iki santai ngaji, kala-kala ya nek tambah dulur ngono kuwi. Nek wingi ning Banyuwangi malah kalih. Nek pecalang akeh. Wis ngaji, ya Hindu, ya melok ngaji. Malah nek ngapling ke jam 5. Wong Hindu ngapling nggen ke jam 5. Sing novel kuwi malah biasa mengikuti aku ning sosmed ngono jerene. Sing Islam kowah-kowah. Bu, jenengan daleme pundi? Jepara. Saiki njajal Ji Jepara sik iki lho. Jepara iki lho. Red. Kedap Pari. Kedap Malih Mantun niki. Wis. Wah, kalendernya dari Lora Abdullah Zubair. Waduh, makasih Lora, sudah dibeli. Loh, beli kalender kita itu bukan sitok ya. Selain nenek fotone wong bagus, kuwi termasuk jariah nggih pembangunan sing kuwi kan nenek tingkat madrasah ini lho. Kok nggih ngaji-ngaji. Beh, lha iki tenan, Pak. Kok pasang ning omahmu setan ora doyan. Demit ora ndulit. Wah, omahe adem tenan. Tapi ora apa-apa nek rasir, ora meksa. Piro 20.000. Regane 20.000. Kalau di TikTok kena pajak. Nek ning TikTok kena pajak. Harus dinaikkan. Iki cah-cah iki bakul kabeh wong iki makelar kabeh. Hadrohnya apa? Hadroh arep gawe kalender dhewe. Apa payu? Urung nutut kemampuan mijik semene. Bocil-bocil ora usah atraksi. Kowetaki gini malah. Aduh, jawane kompetitor Pak Ari. Nggih ngoten niku. Nggih kompetitor. Heeh.
Renek fotone. Wah, hadro iki ra mlebu to fotone. Wah, blas. Mulakno raup. Wah, ya wis esuk tak omongane. Aku yo ora ngerti, ndingi tak cek, oh tak kira wis enek. Urung enek to. Ya sesuk tak lebokne dhewe ning mburi dhewe ngono. Di stempel anyar kan ya kenek to. Dadi engko nemplek tembok. Nggih. Ora aku. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nama saya Solihah Gus. Bu Solihah. Sering dipanggil Ica. Solehah blejok teko Icai piye to iki? Nama jalanan Gus karena kebetulan profesi saya seorang driver. Driver pariwisata Gus. Nyupir bis. Elep Gus. Paling adoh Travel. ketemu ndi? Kalau wingi terakhir dugi Blitar tapi dugi makame Pak Karno acara lamaran. Nyupir dhewe. Nggih. Simen jenengan napa? B1 Gus. Wah. Luar biasa, Wonder Woman. Nggih, kula mriki kalih laris sepeda motoran Gus. Oh. Niku Teng griya gadah elep. Mboten, sewa Gus. Sewa tapi njan nyupiri. Nggih. Sine Kebetulan B1. Nggih, profesi saya driver gitu. Pun pinten taun dadi driver niku? Nek nyupire nembe sedasa tahunan, Gus. Luar biasa. Wah iki iso nyaingi kentung iki. Elep kalah ses. Di remap no gen banter. Anu Bu Solehah, Nggih. pertama kali ke sini. Pertama, tapi kula nderek pengajian niku idam niku pun ketiga ini, Gus. Di Dulu di Bumi Harjo Jepara sama di Bandung Harjo Jepara nggih Pak Wit. Oh, Pak Wit nganu. Mas Wit, Mas Wiwit, Bupati. Nggih, leres, Gus. Oh. Jenengan napa niku jenenge? Kok pengen mriki napa niku? Penasaran. Boten, memang sengaja kula kan nganter lari teng Pare Gus badhe. Niki putrine jenengan. Nggih, badhe napa? Kursus. Kursus les Inggris mangke kula wangsule piyambakan beto sepeda motor Gus. Hanya apa bahasa Inggris kok tidak rono kene ahli aku. Weh. Kene jagongan karo Donald Trump biasa. Nggih, wo berarti bablas, wis mampir ngaji pisan ngoten. Nggih, kula sonten minggu sonten dugi mriki Gus. Masyaallah. Niki wau ngapling teng mriki ke jam pira? Jam setengah enaman Gus, baktus. Teng mriki. Bakda subuh teng mriki terus Nggih. ditinggal leren ning ndi? Teng penginapan ngajeng mriku Gus. Oh. Teng penginapan ngajeng. Wah ini loh akhirnya nginep ning ngarep ngapling sik setengah 6. Nggih. Masya Allah, nggih. Mugi-mugi mengke ilmune manfaat barokah. Nek Amin. kursus bahasa Inggris lancar. Amin. Nggih, mugi-mugi lancar. Nggih. Anu lah garwane jenengan nggih driver. Boten Gus. Napa? Niku teng Malaysia Gus. Oh, nggih. Merantau. Ngantos-ngantos. Nggih. Kalih larene sing nomor kalih teng pesantren Gus, alhamdulillah. Pundi? Teng Bang Jepara. Sri Jepara nggih. Oh, sae pun mugi-mugi hasil. Nggih, niki nggih lulusan pesantren Tugile. Alhamdulillah. Jos Nggih, wis niku alhamdulillah. mengke insyaallah derajate munggah insyaallah. Amin. Nggih. Nggih kagem Gus Idan mugi sehat selalu. Amin. Sekeluarga mugi Amin. dilancaraken segala urusane. Amin. Niki angsal jaket dari Pak Suwari, Abah Suwari Gresik. Tanggalan 2 dari Lora Abdul Zubair, kudunge dari Mas Irul 5. Nggih matur sembah nuwun Gus. Terus sarung Gus Idam series. Nggih matur suwun. Wah nganu mangga kayak mangga. Kayak nasi. Nggih matur suwun, mugi berkah barokah sedanten. Amin. Dilancaraken rezekine ugi segala urusane. Amin. Bunga Chandra Rias Rembang iki dilebokne amplope. Wo lengone nganu Margono Miss Sasa. Nyantung basi. Dodol lengo klentik barang aku. Lah yo ki tambah-tambah urip, Bu. Agenku Margono kuwi. Kecik belajaran kayak aku dihapusi pora gitu ya aku mikir aku ya niki.
Sebadine rapate akeh. Wis, kuwi son iki ya wehno pisan nih. Nggih pun, ngoten. Nggih, matur sembah nuwun sedanten. Mugi jamaah tunggile sehat selalu, dilancarkan segala rezekinya, dimudahkan di perjalanan dan diselamatkan sampai tujuan. Matur Amin. suwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki Bu, yen wene sing tatonan iki. Ngendi iki omahe? Kamu yang bertato ini. Agak berdiri setengah badan bisa enggak, Bang? Biar kelihatan ya, setengah badan aja. Oh iya, gitu aja. Salam, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bang? Nana Sediana. Panggilannya Nana. Nana. Dari Pasuruan asli Jakarta. Jakarta mana? Jakarta Timur. Oh, Condet Batu Ampar. oh Condet. Iya. Kalau gue anak Jaksel. Oh, Condet. Iya. Nggih. Jakarta Timur. Iya, Jaktim. Jaktim. Ya, kemarin saya di Depok, terus di Velodrome Oh, ya Pak. ngaji di sana. Mas Nana kesini sama siapa? Sama teman-teman. Pertama kali. Di sini pertama kali. Naik apa? Naik mobil teman. Diajak atau mengajak atau gimana? Iya, pengen ikut lah. Pertama pengen ikut, pengen tahu gitu. Iya, dulu kan belajar inian, masuk majelis Keraton Al-Ikhlas. Hah? Cuman guru ustadznya udah almarhum, pengen belajar lagi. Oh, pengen belajar lagi. Nggih, semoga nanti ilmunya manfaat barokah lah. Amin. Nyampe sini jam berapa? Jam 3-an. Oh, duduk di sini mulai jam berapa? Jam 3. Jam 3. Di rumah apa kegiatannya? Kegiatannya kerja di pabrik inian, gudang Sopi. Oh, gudang Sopi. Iya. Wih, istimewa. Sudah menikah? Sudah. Anaknya berapa? 3, Pak. Produktif banget. Istimewa lah. Tangannya gambar apa itu? Gambar abstrak, Pak. Wah, abstrak. Iya. Dulu nggak ada papan tulis. Ya, penting jangan ditambah itu tatonya. Iya Pak, kemarin kan dibilangin, yang penting jangan menyakiti diri sendiri dan orang lain. Makanya nggak boleh tambahin lagi nih. Ya, yang udah-udah katanya bilang gitu. Yang udah aja gitu. Istiqomah lebih Yang penting, baik. katanya jangan dihapus, katanya dikasih tahu sama Pak Ustadznya jangan dihapus. Pokoknya yang penting diemin aja yang udah-udah, ikhlasin aja katanya gitu. Iya. Syukurin. Ya, makasih loh kedatangannya. Ya, Dapat Pak. kerudung untuk istri nanti. Oh ya, makasih Pak. Kerudungnya 4. Semoga sehat selalu, banyak rezekinya Pak. Amin. Ini ada uang saku buat ngopi nanti di rest area dari Pak Tri Juanda. Terima kasih banyak Pak Agus. Sarung mangganya 2, terus tanggalannya 4. Tanggalan kusikdam. Jangan diinjek ya foto saya. Ya. Makasih banyak Pak. Ya, sama-sama Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uangnya di dalam sarung Bang. Nanti dirogoh aja. Diambil mangganya. Mic-nya di estafet ke belakang sana Bang. Estafet, lunglungan estafet ini. Boyolali, Trio Rejo Gresik. Kayak ono kayak sing fotone gambarku karo bojoku kayak red. Yang kudung hitam itu loh. Apa? Kudung hitam apa pink ya? Alah loro karo gen ngadeg gen marem. Kadang yo kesel teko jam 2 mang yo rada kesel ya. Kesele saiki, mang pas tas teko ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bu? Sukarmi Gus. Sukarmi. Dalamnya pundi? Jombang. Jombangnya pundi? Kudu. Kudu. Berapa orang? 15 Gus. Niku gambarin nopo? Gus. Tulisannya nopo? Kalian yang nila. Tulis. Gila Gus. Oh Bunda Heni.
Kula badhe ngaji rono. Nggih tanggal 3 nggih Gus nggih. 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 Pun ping pinten jenengan mriki? Pun 2 tahun paling Gus. Kok sering mriki? Nggih. Napa kok sering? Nggih kepingin pados barokah. Masya Selawatan mriki. Jadi nyewa elep. Nggih. Wah ngene iki lho perekonomian malah jalan gitu. Sing duwe elep jalan, duwe bis jalan, bakul bensin jalan, tambangan. Papat. Tambangan iki pelayaran berantas. Wong nyebrang kok ngunut jalan kabeh. Masya Allah. Barokah ngaji koyo ngene iki Masya Allah. Matur suwun nggih sedaya mawon matur suwun. Nggih pun Bu, niki angsa hadiah kersane mboten kedalon. Nggih matur suwun Gus. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah. Sami-sami. Nggih. Niki pun sedaya njenengan nek sing ijo-ijo kuwi ngendi ya? Salam. Wah. Pun Bu Matur dipeni- suwun Gus. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh no sing ijo kuwi, Ret. Lampung. Beh aku pengen no nasine lorang kok ngengeono sitok. Oh masih wonten. Masih wonten jerene loro. Siap lora. Lampung mana? Bu. Ojo tukaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula saking Lampung Timur, Kecamatan Waijepara, membawa jamaah 1 bis berangkat dari Kemis, sekarang malam Selasa di tempat pondoknya Gus Iqbal. Ziarah Wali Ya Gus, 1 bis berarti 50 orang. 60 orang. 60 orang. Pulangnya ke Lampung kapan? Insya Allah hari Rabu berangkat pulang ke Lampung. Masya Allah. Nggih, mugi-mugi perjalanan lancar. Amin. Berkah ziarah nggih. Amin. Kathah. Mugi-mugi sehat-sehat sedaya nggih, Bu. Amin. Kula insyaallah nanti di Lampung Timur tanggal duka pinten? Pokoke Desember niki. Insya Allah kula panitia Gus ingkang badhe ngaos wonten Lampung Timur wonten ing Karyatani. Jenengan panitia? Insya Allah. Wah. Kinten-kinten rame no mboten niku mengke. Waduh, 1 kabupaten rawuh sedanten Gus. Wah. Ngeri full nggih. Niku Insya pertama kali saya ke Lampung bersama Sabil Toba, bersama tim Hadro. Nek riyen kan nate kula piyambak riyen dulu. Nah besok pertama kali itu 2 tempat itu. Mengke mugi-mugi sedaya sederek Lampung Timur sehat. Insya Allah Saged ngaos sareng-sareng nggih. muslimat sekabupaten Lampung Timur saya gerakkan untuk hadir. Oh, pasukan. Siap jenderal. Digerak nih kabeh lho. Nggih, siap. Salame mengke teng derek-derek muslimat. Insya Allah Gus pangestunipun kula sebagai penasehat muslimat Lampung Masya Timur Allah. nyuwun dipun tambah barokah anggen kita sami merjuangaken aganipun Allah Subhanahu wa Nggih. taala. Amin. Niki jam pinten rawuh teng mriki? Pukul 11. Wah, ke jam 11 isuk. Nggih. Ya Allah, bodoh atraksi kayak ngono aku tambah bingung aku. Bu Nyai ini iki. Paling asma sinten Nyai? Wau. Siti Sofia. Bu Nyai Siti Sofia. Penasehat Muslimat Lampung Timur. Wah, istimewa. Niki angsal oleh-oleh kathah niki Bu Nyai. Kae sangu niki kathah niki. Wis mengke sangune tinggi kas napa tinggi napa. Ya kleru-kleru no sing iki sitoke. Iki. Heeh. Nggih, matur suwun kula pangestune Nyai nggih, nyandongakne kula sehat. Niki pun lekas rada krasa kesel. Nggih. Nggih, insyaallah Gus. Nggih. Pangestunipun mugi-mugi bisipun selamat ngantos Amin. malih. Amin. Nyuwun Fatihahipun Gus sepindah mawon. Nggih, mugi-mugi damel muslimat Lampung Timur khususipun ingkang rombongan mriki
Mugi-mugi dipun paringi selamat, lancar, dumugi Amin. dalem lan beto berkah ingkang kathah. Amin amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Terus suwun Nyai nggih miki di paringne wingking mawon monggo nggih. Matur nuwun Gus, Nggih. mugi-mugi sedaya kula wau kanthi barokahipun doa panjenengan sedaya hajat kula saking Lampung Timur pinangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Nggih, pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, Dra. Anu maca salat nariyah. Sholawat ashil, tasbih, sapu jagat. Bareng-bareng muga-muga rezekine lancar, umure barokah kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad